aja gampang erpen nyepeng jiwane klipeng dewa waktu kian pendawa kang lindungi pendawa kang bela keselamatane klipeng dewa tangku cilik ning kotak kan gelendeng baik rasane ngati aja turut campur ning masalah panakaman kang lagi nyandang sakit isun atasan sing duwe tanggung jawab loh beli keliru Arjuna sekudu Arjuna bunga Semar sakit ana sing bela Semar sakit ana sing mikiraken keselamatane Najan ragene panggang ning batin masih barengan ajuri ning batin masih barengan jelas kemani kurang-urangnya sampean majikan majikan penggawa otak ini dengkul lanane baka wong polo ini ngendas maya bimengkonon pikirannya sekuduan dukung manang-manang-manangi ampun ya dong kebo penik sapa mana wong si cising digaduli sing dinunuti Arjuna Oli klipeng dewa kudu ketemu karo isun senajan bloli tetep betara guru kudu ketemu karo isun tak takoni sebenernya betara guru iki sanggup apa ora mampu apa beli ngodokna usadane panakawan wong pecik pasti ketitik pasti ketitik aja kakek ngomong ngawake gelem sira balik ora gelem tetep kudu balik yen mogok ning tatai kayukan sing adil pendhewe kang ngadepi awake jelas kesatria kedoke mlulu sira Arjuna sapa senitip diri yen dudu ning ajuri sareng kang aji waramai gedhi malam saya bang bang tali raga boleh raga bang bang talinya weh siap tenaga maning rayi nggih siap kula berjuang demi Semar kula berjuang demi panakawan sampun malik lipaing dewa senajan pendawa kewilang kesatria wirotama kadang dewa kanthi sukma semenir ora gimir seberas kula primaras tek lali lali bibisa lali ajuri ajuri bibisa lali metuning jabat benteng amarta kang mrayogane apa jare bandikane awakmu Arjuna paribasane rawe-rawe randas melang-melang putung sapa sing bela betara guru kuwen pekanggep dadi musuh isun tumandang ning papan yuda Gatotkaca dawuh timbalan papan tumandang musuh amarta diadepi maka pendir dawuh Arjuna metring jabat becik awakmu Thank you.
maju. Gaya majikannya. Ya Allah. Allah ya, begiat. Jerokakan bae ini. Jundi. Iya. Disusupaken ngono-ngono kok. Bangor jarmin, Pak. Inyong mampengen metu disusupaken. Iya, barang bukan barang akan bae. Enggak sih. Kau esok awas. Tak ciwit anakan kedede ya kak esuk-esukan maka mau kak sebagian lah tukang esuk yayu yayu ya apa-apa bari panjaknya ke esuk oli kanggo nambangi iya kanggo nambal ban reang bang. Saking mama gua nom, mama lurah anom, kalian mama ulis anom lingga jati. Ya, aku apa ki? Drrrr, mayu Hongkong. Hongkong mani. Yo. Antara terma yu Hongkong. Rasa ni wong wadon aja gawe kula nangis ketuwon jare pengen gawe umah kula mangkat demi dikek ku anom dilawani wong wadon bujangan sampean ajuri gawa temenan wong wadon lagi kerja wong lanang sanja kula ningene kengelan sampean gawani wadona kaya kramas geni wong dihianati ajuri pengorbanan kula kang maju warna oleh kecewa kaya percuma kula mula kanggo apa jare pengen gawe umah kula mangkat demi dikajuri wani wong wadon bujang sampean ningken malah demenan wong wadon lagi kerja wong lanang sanja kula ningkene kengelan sampean dolanan madona kaya kramas geni ajuri wong dihianati ajuri pengorbanan kula kang aji warma oleh kecewa kaya percuma kula bola kanggo ngapa ajuri antara dermayu wongko ajuri tulung ajuri aja bohong ning wong wadon kang kaji warma aja gawe kula nangis ketuwo
wong wadon lagi kerja kaji sanca tulani kene gemilan sampean dolanan wadona kaya kramas geni ajuri wong dihianati pengorbanan kulakang kaji warna honie kecewa kaya percuma kula mola juri kanggo sapa jare pengen gawe omah kula mangkat demi dikajuri dilawani wong wadon bujangan sampean ning omah malah demenan binteng marta mireh isum kang tumandang ning papan yuda eyoh musuh karo isun Arjuna ibarat mas pengen teku jining kono pirang karat isun pirang karat pengen nyicipi sepira kesaktiane lananging jagat majukang barak saka kalakace saka pilitan ding ngeh raja maju mengkebon mulai perangnya yo maju Arjuna kalau mama kadimong sukaresi ajuri kasep sarang pula aja ilok semenggu kang kaji warma yen wang sulma ajuri kula kula nemelo kembang bolet aku ano bawa ke dong dong kursi gamben mama kadir kursi gamben sepedati wong sukaresmi srok ngawas sampean payet mama kadir aja ilok sombong enteng Arjuna sukiki gamben ajuri pasti golate kembang melaju tambang dawa tambang dawa teguk kelo ajuri kasep kang kaji warma aja semenggu yen wang sulma yen wang sul kula nebel aku anom layang-layang layangan putus berangin sampean bayet kang kaji warma sarang ajuri ajalok semengku sayang disayang sampean ana sing duwe apa kawet mame kadiri mapa tali muan kawet mang pun kawet kanggo sampiran aku anom kang ulis anom apa niat kang kaji warma ajuri apa beli lamun niat tajuri aja
aja gawe pikiran. Kembang polet banding mamekat digi mong suka resmi. Layangan mah layangan putus bengeng. Ajuri kasep sareng ula jasok sembuh kak ngaji warman gigi ngeben bokat golati. Kresne Raja Dwaraka aja kaya wong guyon. Takdir bisa dipungki. Guyon pripun? Ari Pandhawa ngadepi musuh. Ari Kresna malah ning kebon pemungguran. Mamae kadhi matur kesuwu. Kresna kudu tumindak. Keyakinane rame Kresna sing kudu mberesi masalah kiyen. Kakang Semar sakit. Pandhawa duwe musuh. Tek delengaken kayane Kresna ki tenang-tenang bae. Ciri wanci diri ya kulane kedah pripun mang sakula kedah jingkrak-jingkrakan wis aja guyon Kresna ati jurusan lamun Kresna bisa mberesi persoalan sanggup tapi wonten syaratnya. Apa sing dadi syaratnya sok ngomong karo rame. Mamae kadhi mong suka resmi. Syaratnya sampeyan kedan jelasaken panjenengan saged napa mboten. Wiciri kegawan janji nunjukaken napa usadane Kakang Semar. Yen bisa kula suwun sanggup yen boten saged jelas-jelasan mawon. Mana mene mawis waktune. Ari sebenere rame jujur terang-terangan srok ngomong karo kula rame beli bisa Kresna lani ngeriku takdir beli bisa dipungkir manusia jelas niki kenging ucapan manusia digeceki ucape kebojaran digeceki kendaline. Kadara bisa dipumpang bisa jengi sini sini akan rame wong beli bisa masih ditakoni bae sih masih dua sini sini ya ajala lisa lawase aku wanome keding sampun di sesepukang mirengaken sampunok digawe lamun mamae kadin sing suka resmi sarang ajuri kang aji warma emanan saya kembang bulet awoe campur tambang dawa tambang dawa di teguk telur ajuri kaset sarang kula aja semenggu kang kaji warung yen wangsul mah yen wang
asul kula kula nemelu. Eh bocah pada waras nak syukur ajukan tolong ajukan lamun beli ditulungi kula mambumbuan wong becik mesti kediti dilengen kula sebatur majukan paribasa nangis mopoh kabeh ana sing kedemenge gedhe dhuwur kami serokos mana mene wis wakune langgamane ngarani jungring ngarani jungring gedhe dhuwur dodong ngarani kita tapi nyongan kita mayat tenang wae eling-eling mangka eling Bagong Nun majukan mendek Kakang Semar iko to lagi dirayang-rayang kok sing dibopong sesedulur kok bapak kan majukan mana mene wis waktune wong sekin bapak wis beli bisa papak ini majukan wis meremelik-meremelik matane bae ambekane ceklik ceklik Eling eling kon pada eling. Ora kakang ini sedulurmu, Kakang Semar. Srok ditunda ning ngene. Ning sor wiwitan kok kon ngadem. Kok iso sing beresi permasalahan. Ngajerit maratanane. Bapane digawe mene. Cek ning ngene taruh ning gur nyusun. Sorwibitan Dor ini Dor jari majikan lagi Dor kayak-kayak marpan di telepon akan dokter bapak langong anak ini Dor batru ke suci sing lagi meremelik ning rumah sakit nunggoni anak takdir beli bisa dipungkir Kastelo melas temen indah nih harapan duwe adikku beli kabar-kabaran mana mene wis waktune najan ragane panggang ning patin masih barengan mamae kadi majang lamo kembang polet parkir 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 tambang dawa tambang dawa ditekuk telu sampean bayar dadja semenggung yen wangsul mah yen wangsul kula denelu Bagong pripun majukan Bagong yang alih bapane ya isum sing nonggone ya mboten majukan bokat bapane pengen nginung kan mangsa ngongkon sampean kukula dewek biasanya bakal bapak wis beli bisa nginung dewek majikan kudu ditetes-tetes akening lambe ne karo sedotan kan bakat celak-celak ning lambe ne ku nembe bapak ku lambe ne umik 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 karena bakal wader ning pinggir tutupan ngamajukan umik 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 ngali urusan isun ya wis punten nggih majukan tutup kula ngongkon sampean nggih kula nuruti jalukan sampean dewek setur ngali tur ngali
Mlayu. Mlayu mendi sudah congkok. Angin baka rombongan. Si Rai mledre karepe dhewe. Mlayu ning Amarta berarti jelas Amarta bakal nanggung resikoe. Sewise karang tumaritis cukul gelagalang-alange. Amarta sing bakal dadi korban. Wahai murid-murid kabeh hoet. Ayo mene kumpul-kumpul, mene kumpul. Namun Kresna ning kebon pemungguran. Sebab tak dilengaken Semar. Wisana ning guri ya Kresna. Ya mungkin gini sing arep dadi lebih nih iki. Sing arep mal kemul ning Semar iki iki. Jadi berapa ki Kresna? Kresna Samburasun juragan rawuh. Mene meng pesisir lumaku ya. Mati bengikin sudah Semar. Lajung Sri Padangi suka terbaik sekelojong. Kaya-kaya katon bayi masak lebati masak mikiri ajuri mikiri badan sebiji badan siji susah ngerti melonglong matamu nangang gawe bingung ning pikiran gawe bingung masalah wase najan raken nih Pak Anggang ning batin masih barengan ning batin masih barengan Kresna beli Samar mboten juragan bandar di Kresna ya bandar segala lah pokoknya ngenalakan kelawan murid-murid amat Amara, Lawama, Sufia, Mutmaina. Kresna, Kresna, Kresna. Raden Amara, murid dera maguru Dorna.
aku duwe urusan karo Semar. Lali bisa lali teklipur biklipur tanpa lawan sang gerbae tampak ngelingan ajuri kang ajuara mang tampak tujuanku. Semar tekutak-kutak dengan aku. Hari sebenarnya aku pengen nalar, aku pengen takut dengan Semar. Sereh nih, kebilang Semar, wong pinter beliket tenger, wong becik beliket titik, wong bisa nebis bisu. Semar kudu bisa selasa kena salusule, aku wong papat cimendi. Yen aku duwe wong tua, kudu jelasaken sapa wong tua aku kang sejati. Trimen kesna. Hari sebenarnya dudu mama guru beli bisa jelasaken ing murid. Ari ilmu kuen sening kantong cilik sebenarnya. Mo, mama pengen nguji ning Semar. Mama pengen nyoba Semar. Pengen weruh kadik surane, kadik jayane, kamandragunane, si Rai Congkok Semar. Menonglong matamu nang nang sakecap li bisa ngucap gawe bingung ning pikiran mama kadin sing sukar smide raka dewa kemanusan ketiwasan melayu mendi Arjuna mungkin sabar kerihin sabar linggih kerihin linggih geser galak temen wongnya bagus galak paling jodok pengen ini ngarep beli mandeng umur kada rambut wis putih kafe di semir abang suka dong penampilan dong. Sagumur kula welasi sagumur kula tipuri wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara wong bener ketengar sapanan dur pangandung suka resmi peti badan si citra katung
najan rakane panggang ning batin masih barengan dinadikan dibisrali rokok cendek pembuangan tegesak nomong kang dingin sing dijalu tegesak nomong kang dingin mama kadi tegesak janji kang kini siapa? Raja Dwaraka, Raja Dwarawati, Raja Merah Laya, Raja Jenggamanik, Kresna Dewa Kamanusan. Oh kiyul Dewa Kamanusan. Lambene tipis, omongnya getasernya, badannya cemani, artinya cemani, aja mening kulite, senajan kukune, lambene, untune, matane, ireng kabeh. Bang-bang kali nyawa, ya isun wis paham. Tujuan awakmu, isun pengen nulih usadane Semarku, singgana ning gurine Kresna. Bisa meliati isun delengaken panakawan. Pendawa tekdela sekuduan dukung, sekuduan ngucap matur kesuwun, malah nantang ning isun. Apa bener kesatria tindak yang menggonong? Sampun, sampun, sampun. Laniki, bang-bang tali nyawa, lawan bang-bang tali raga, nuntut usada kanggo Kakang Semar. Murid Rama Guru Dorna amarah lawameh Supiah lawan mut mainah pengen wruh asal usule pengen jelas sapa wong tuane kang sejati rongo katenya kok isu narapan kanda ngayu malang ning tengah kali sindi jalu kajak gaweran teging ati sereng aku anoe kedik kang ulisan emaku anoe geding sereng ajuri sereng kang kaji warmai kedik sereng mai kading aja gawe renteging ati sejarah menurut keterangan sing tak kenal wong Islam kitab suci Al-Qur'an bebedare asal muasal manusia sumrambah ning jagat pratingkah ana rafal innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal anak dadi anak asal langka dadi langka anak sifating gusti kang kuasa langka sifating makhluk rongo kena riyan apa ngomong rongo kena mama ning tengah gamilih sami segusti kang kuasa nimbul sami segusti kang kuasa anak ari gusti kang kuasa gusti Allah la ilaha illallah langka pangeran sejene gusti Allah
Ari Gusti Allah ku anake sapek ora duwe mbok bapak. Bukan duwe sedulur, beli duwe sedulur. Ari kuwen dhewekan duweni sifat esa mung-munge siji. Melonglong matamu nang nang gawe bingung ning pikiran bingung ngatine sepengge biaga ngatine serawase masih kelingan wong bener ketengar wong ala pasti ketara wong bon di pulang Gusti Kang Kuasa jare bahasa guyone jare bahasa guyon pengen duwe batur mulane ning kono nyiptakaken Nur Muhammad pertama makhluke Gusti Allah iku arane Nur Muhammad. Nur Muhammad apa Muhammad Nabi bisa iya bisa tutu sebab kawilang bakakan jeng Nabi Muhammad jare sing percaya iku nabi awal nabi akhir sawise nyiptakaken Nur Muhammad Gusti Kang Kuwasa nyiptakaken makhluke loro maning siji iblis loro malaikat. Iblis diciptakaken sing bener malaikat diciptakaken sing cahaya lan ngono Gusti Kang Kuwasa duwe gagasan maning pengen nyiptakaken makhluk kang nomor telu sing diarani manusia. Konsultasi karo Nur Muhammad kandaan mungkin rundingan mungkin dudu ngurangi rasa serba serba mahaning Gusti Kang Kuwasa ning kono pangeran nyiptakaken manusia asale nganggo barang kang patat siji acining bumi loro acining geni telu acining angin papat acining banyu nyiptakaken manusia kelawan aci kang papat bener apa ana pertanda karo buktine ana buktine cunduk tekani waktu isningka tekani masa tulis waris bagja diri aduri kang aji waraman ketulisi kemaning janji ngadat kang digawa minggat ora bisa madi pungkiri ketika anda ini mabongnya meneng tapi dirongo kena beli saben bengi didongengi ngerongo kena tapi ngerti ya beli angel bakar ayam pale kunyok cantik kepriti cantik kepriti pertama manusia diciptakaken sing ajining geni bakal dadi sijining nafsu kang aran nafsu ning setan ciptaan sing banyu bakal sijining nafsu ngedadian nafsu ning jin asal saking angin bakal dadi sijining nafsu sing aran nafsu ning satoh papat asal sing bumi bakal dadi sijining nafsu nafsu ning malaikat dadi manusa duweni nafsu papat apa nafsu ning setan nafsu ning jin nafsu ning satoh
kelawan nafsu neng malaikat. Lah diantara nafsu sing papat, jare Kresna sing paling bagus nafsu nomor pira? Sing lagi dikandhakaken ki nafsu. Dadi sing bagus ya langka. Sebab ajamaning nafsu neng setan, senajan nafsu neng malaikat. Bagus tujuannya, tapi lamun dikelambari karo nafsu, awalnya bagus, timbulnya kita dibeli bagus. Jang mayang pamikula dega-dege sampeyan siji Kang Minang kadadi soko gurune. Kang Minang kadadi soko gurune dong. Ayam meri entok. Apa enak aran Kang Gulina, aran Kang Manjing Akal, saujare syariat. Enak aran syariat. Nafsu Kang papat Kang nempel ning badaning manusia, ana jenengane. Nafsu ning setan dijenengi amarah. Nafsu ning jin dijenengi lamamah. Nafsu ning sato dijenengi supiah. Nafsu ning malaikat dijenengi mutmainah. Lotara, sedulur-sedulur ya aku Kresna. Lah wis ketemu karo tembunge. Jare takon asal usule sira sing endi? Ya lewat. Takon sapa wong tuamu sing sejati? Yen pengen bedhar wong papat manjing ning badane Semar. Yen pengen jelas waktu kiyen Semar ki lagi ngaji diri. Pengen jelasaken asal usule menusa, tapi lamun arep ngomong dhewek wadir bukan dipercaya, sebab omongnya Semar kadur Semar ki panakanan. Rumangsane menusa sing aran ngaji duduning tajuk bae, duduning masjid bae, dudu ngaji kitab bae. Senajan urip ning alam dunya yen kita gelem ngaji sok gelem miwitan bisa diaji dengan segala-gala bisa diaji. Jadi dasar ya wong papat manjing badane Semar lo tuala. Kenapa tuh ya aku ya bukan wis gedune Kresna. Ayo kan saka jago manjing badane Semar. Dikilah kali runtut remaga mau namene bokat wis lagi tekang waktune. Mana mene bokat wis lagi tekang sane. Kula raden maine asal sing bumi nafsu neng malaikat manjing badane Semar. Kule Raden Supia asal sing angin nafsu neng sato manjing ing ragane Semar. Aku lawama asal sing banyu nafsu ning jin manjing badane Semar. Amarah Kresna, aku asal sing ngene nafsu ning setan. Aku mulai ngasal manjing badane Semar. Apa manusia wis wujud jasad anak tapi durung ana campurane, kasare durung ana taline. Apa nafsu kang papat asal muasale manusia kudu ana sing naline? Ya kudu. Lah sing dadi tali Gusti kang kuasa nyipta manusia dicampuri kelawan Nur Muhammad. Thank you.
Wong becik pasti ketitik, wong ngalah pasti keterasa panandur, pasti ngunduh sapatuku, sapatuku ma pasti dicamburi kelawan Nur Muhammad. Mulane manusia kang sumrambah ning jagat pratingkah diaku umat Kanjeng Nabi, sebab duweni campuran Nur Muhammad iku kang dadi taline. Mungkin jare istilah ana sing ngarani sedulur papat kelima pancer, sing papat nafsu ning manusia, siji pancere iku Nur Muhammad. Lah arane kuwen arane tali ning raga, tali ning raga berarti sedulur isun, sedulurmu kudu naleni nafsu kang papa. Kongkon manjingin badane Kakang Semar, duh tekan ngene pinter temen sira kresna. Nawa isu beli semono. Ya saja kakek ngomong jare Semar kudu waras. Bakal pengen waras syarat kudu mengonon. Bang bang tali raga sedulurmu, kongkon manjing ning badane Kakang Semar, naleni nafsu kang papat. Kudu ana taline kuwenarane tali raga. Campuran Nur Muhammad, sedulur papat kelima pancor. Kados pundi raga? Wis ngalahi rai manjing badane Semar, bagai. Permisi. Dewa kamanusan, aku bang-bang paliraga muli ngasal nalini nafsu kang papa. Durarang pinyulamang teka dengati dirunjang mangsa burung, dirunjang si mangsa wadi. Sewise manjinge bang-bang tali raga, Semar durung waras Kresna. Ya masih ana sing kurang berarti. Loh. Masih ana sing kurang. Ora Semar ki wis akeh sing rendone, wis akeh sing muli ngasal. Semar wis wong 5 sing manjing, berarti nyawa 5 sing ana ning badane Semar. Mampane sing jelasaken sedulur papat kelima pancer, masing-masing duwe jiwa, masing-masing duwe nyawa. Sing durung anak pancere sing durung anak. Sawise Gusti Kang Kuasa nyampuri manusa kelawan Nur Muhammad, sekalian Gusti Allah ngupai jiwa, ngupai atma, ngupai roh, ngupai sukma, ngupai nyawa. Arane bang bang tali nyawa. Aja gampang sira gampang-gampang ajok na usulan. Pengen Semar waliat jati sirane dewek masih ning japa. Bakal pengen Semar waras sira kudu manjing, sebab kuncine ki sira. Duh, ketangguhan isin. Angel bakal ngomong karo wong ngerti ki angel. Beli kena kecolongan omong. Jami jelas saking langit rasa edan ing pikiran, rasa edan masalah wasi rasa edan ing pikiran. Makname mabis waktu ini sun muli ngasal Semar malia jati berarti babaran. Ya babaran. Wong babaran kudu ana perangnya dingin. Beli selalu wong babar kudu perang dingin. Apa sih wong perang? Sing menang dadi pindang, sing kalah dadi runtah. Lah ya bener. Beli perang sing penting tegese tumpale bener. Ya wis nyerah Sun Kresna. Isu muli ngasal kang terakhir. Pancre. Bang bang paling nyawa. Manjing badane Semar segera tumandang
mlebu ning badane Kakang Semar. Saksinane isun muli ngasal Kresna. Mlebune bang-bang tali nyawa muli ngasal ning badane Semar. Kaya umyang suwandreng gamelan. Semar waluya jati, jati temreng waluya. Puji kang sejati nyuwun estu kang pangestu nyagung pangapunten nyuwun jembaring pangapura ing pangapura sekatae kesawonan amit mundur ke sedaya para pamirsa amit mundur ke sedaya para pengunjung ke sedaya para sesepuh bang bang wetan pisraina wong pasaran samia rame amit mundur lampahan Semar ngaji diri sampun ambabar kirang langgung nyuwun agung-agung yang pangapunten samudaya lepat kesawonan kula serombongan nyuwun agung pangapura ing pangapura kula pungkasaken dugi semanten kemawon kondureng ngles batur mugi nyandung kembang wijaya mulya kembang wujude wijaya kula separakan sa mulia masyarakat kang manggil kula serombongan sedanten kongsi waras walia jati pancep kayon tutup lawang si gotaka